Jawa Atta Gati Wisaya Indriaksa Soro Maruta Ong Pawono Bono Margo Samirono Lanwarayang Ponto Paywisi Anulingan Limo Kangono Sukuning Gunung Sondro Muko Ruk Muko Lan Ruk Mokolo Dumedul Saking Gerumbul Pating Gerobak Pating Sebrak Solai. Oh.
kakak. Turn.
Hastungkara Sidham sekaring bawulun langgeng putra ulun Bratasena ulun kang ijawantah ulun Sanghyang Bathara Bayu semono uga jeneng ulun Sanghyang Bathara Indra ulup mulo to mulo bisa mangerteni ento aku Bratasena lah jebul Bayu bapakku lan Indra dewaku iya Bratasena sumurupa ngger apa to sebabe ulun membo raseksa ulun kepingin nodi sepiro prasetyaniro marang guruniro Begawan Durna iya Bratasena kajaba saka iku ulun bakal njarawani kelawan apa kang sira pati ingkang sinebut kayu gung susuh ing angin kang diperintahake marang gurumu Begawan Durna iku sejatine mung mujudake sanepan kulup ora ning Bratasena ora bisa mbatang sanepan mula nganti mbok rewangi unggah gunung Candra Timuku ngerteni ana ya nggih sejatine kabeh iki mung wujuding sanepan wah Indra dewaku pento kabeh mono minangka sanepan banjur opo kang dadi patangane ya patangane mangkene kula kayu gung susuwe angin kayu kuwi tegese kayun kayun kuwi karep gung kuwi tegese gedhe susuwe angin kuwi tegese napas utawa bojro hirawana dene putuing tembung kayu gung susuwe angin ora ana liya kajaba mung karep sing gedhe yen pancen jeneng kita duweni gegayuhan kang luhur bisa kelakone kudu kinantenan aringing napas leseping rasa peninging poncondriya kula aja grusa-grusu ya kaya mangkono mung batangane kayu gung susu ing angin ngatur kepanuwun inyo intro dewaku wis kersa babarake sanepan iki mau iya pancen mangkono kula Bratasena ayu bapakku kajaba saka kuwi apa kang didhawuhake kelawan Guru Niro apa kang sinebut banyu suci Perwitasari inggal upadinen minangka kanggo srana gegayuhaniro senadyan to kudu nyemplung ana ing telenging samudra ndak kira kabeh kang didhawuhake Guru Niro kudu mbok lakoni kesaguhanku padha karo kesaguhaning Pandhawa bakal ndak estahake dawuhe Bratasena ulun kepingin paring pusaka wujud sesupi kang sinebut Mustika Candra Mustika mani ing candrama kang awujud ali-ali menawa to ali-ali mbok agem ing mengkone jeneng sira bakal kuat mapan ana ing banyu taunono windonono jeneng sira bakal kuat mapan ana ing telenging warih Bratasena
ngompong rasane Bratasena. Dene Bayu bapakku paring pusaka kelawan anake. Ulun hamung paring puji pangestu, muga apa kang jinangka bisa kasembadan. Mula ulun patrapake mustika maning candrama dene tak estoke dawuhmu. Den patrapaken pusaka permati Sesotya Drendra mustika manik ing candrama dadya kekuwataning Bratasena. Bratasena. Wah, Bayu bapakku, uswancine ulun bakal kundur makayangan. Bratasena. Hamung pasaku kang nderekake sing prayitno ngati-ati nggir. Kasam oh.
Bapa Durna. Mongko guru si Joko layar Mbok Sri Gading Wati Sor Kumuning dawuh Kanjeng Ibu. Sarene iki ana kadang mubrata sena. Mara diagenggal purbanen Kaki Prabu. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Yayi Brata Sena kadangipun kakang Yayi. Barep kakang kuo wis sawetara Yayi Linggar saka kasatriyan Lirwa saka ing Karya ora sibo ana wigati apa Yayi Nora teges Brata Sena ninggalake kawajiban sepo ana ing ngarsamu mangertiyo sadine sawetara suwe anggonku ora sepo jalaran adhimu iki lagi gadhok ilmu ora liyo marang ngarsane Durna guruku lan maneh tekaku ana ing pendopo sadine aku bakal njaluk pamit kelawan Ibu Kunti lan kakang Pandhawa awit wektu dina iki aku mundi dawuh Dawe Guru Durna entaku kudu ngupati Tirta Mahening Suci Perwitasari kang mapan ana ing telenging samudra Minangkabau mulat mulori sang Kartasmu nira kamanungsan
Kasrepan tingkaing mungsuh miraan podo kadang yoto wang-wangan awang wanak ya kadang muno putra bro Kakang Mas Jimat Pepunden kula inggih paduka. Kula aturi ingkang sareh sampun ngantos grusa-grusu mundhak kesluru Kakang Mas. Duwe atur kang kaya mangkono. Karepe apa? Paduka kula aturi nimbang kanthi permati. Menapa sampun menawi paduka menika badhe ngupadi ilmu kasampurnan ananging wonten ngersanipun Bapak Guru Durna kamangka kawentaring jagat Bapak Guru Durna menika sanes guru kasampurnan ananging guru kanuragan lepasing warasta tangkising curiga miwah joyo kawijayan. Duh Kakang Mas Jimat Punden kula. Guru ingkang trep kangge anggayuh kasampurnan mboten wonten sanes kajawi yang abiyasa ing sabta arga. Menawi paduka tetela badhe ngupadi kasampurnan. Arjuna ingkang sagah nderekaken tindak paduka sowan wonten ing sabta arga Kakang Mas. Yai Arjuna wonten dhawuh Kakang Prabu. Aja kumolan cangaturmu yai mangertia Bapak Durna iku sawijining guru kang pinunjul. Sirotan prabeda karo pun kakang uga dadi siswane Bapak Durna. Kena ngapa yai isih nyemelangake yai? Lho Kakang Mas Bratasena, kula sarujuk panglimbangipun Kakang Mas Arjuna. Kula kinten ngelmu mboten badhe ngasoraken dhateng pinunjulipun Kanjeng Eyang Wiyasa ing Saptarga. Menawi paduka kapaksa badhe meguru dhateng Bapa Durna. Kula kuwatos Kakang Mas menawi badhe wonten sasar susur pangidheping ngelmu. Nuwun inggih kejawi saking menika Kakang Mas. Kula aturi pitados. Kula aturi ngeningaken. Kula aturi nengenaken paduka menika satunggaling satriya mangke mindhak kajurung wonten ing jurang kasangsaran jer menika para kadang Pandhawa dados sirna Kakang Mas. Cukup. Jlamprong adikku. Nuwun inggih Kakang Mas. Pancen bener. Eyang Wiyasa minangka pawongan kang wasis kang wekik nanging mangertiyo ento kang dadi genggemane wong meguru ora liya amung kapitayan. Wektu dina iki kakangmu Bratasena pitaya ento kurna minangka guru sejati. Nuwun inggih Kakang Mas. Lan kowe kembar. Nuwun inggih kados pundi Kakang Mas? Kados pundi Kakang Mas? Perkara pati uripe manungsa kuwi dudu wenanging Durna nanging kuwi kawasaning Sang Jagat Girinada lan maneh sing jenenge pati munu ora ana anane urip kang langgeng sing jenenge pati minangka lincate urip saka raga kang padhang. Mula wis ndak antepi aku bakal ngupadi tirta ning suci Perwitasari. Ibu Kunti
kepiye Bratasena? Pangestana anakmu. Anakku ngger Bratasena. Bratasena. Gawe bombong atine pon ibu. Dene semono gedening tekad. Wanti-wanti mawantu-wantu dadi wewentenganku. Jeneng sira iku wis diwasa. Sanguing pangati-ati timen kasembadan apa kang dadi setyam. Kula Bratasena. Gangga-gangga kinayunga kalacakra. Rahayu salaku-lakumu kula Bratasena. Kanjeng Ibu Kunti jimat punden kula sinaos paduka sampun paring pangestu dhateng Kakang Mas Bratasena. Ananging raos sing manuh kula melang-melang katininggal japanging tepining balukbang. Pramila kalilana putra paduka pun Arjuna badhe memanuki lampahipun Kakang Mas Bratasena. Ibu pangestu paduka ing tansah kula suwun ibu. Nyuwun pangestu Kakang Mas. Iya Yayi. Duka-duka digawa ngati-ati aja kongsi keri Yayi.